Wong dewasa iki pemikiran dewasa iki ora iso diukur saka umur. Saka tekanan, saka pengalaman, saka keadaan. Gak masalah umur. Engkare lha iki karep milih dalan piar dadi pengen mulya apa pengen soro kok. Oke guys, kita lanjut ki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki kembali lagi di Lali Mantan TV, anak kos anak rantolas. Bombah ca. Cerita niki mungkin bocah ki nganu guys. Apa wis jenenge telat sekolah. Sekolahnya telat terus akhirnya gak mlebu terus ki aku sendiri nomere wali kelas ya terus tak konfirmasi tak omongi yes emang yes bismillahirrahmanirrahim kudu ngandani telate perkara niki seragami kompol soal iki dikek dengan dingin gun turune ngono lho. Jawan iki ditoto dicepakno lah. Pas turu kuwi tangi-tangi iki tak gugah iki. Kompol, seragame kompolan. Terakhir yo gak sekolah terus gak diumbahi terus. Wis tak kandhani okah-okah ini guys. Sa omongi okah-okah kon diiki lah ngomongi. Iki ceritane awake dhewe arep ya Allah. Ora. Bokong ini apa top ngono kuwi. Heh. Wis bokong nganu top marko top ngono to. Heh? Ora. Bokong kelas dunia. Ngalang-alangi jeneng perdan. Sendangun. Bokong em. Arepan. Iki to. Oh iya. Lah podo ukurane podo. Ora. Karep jupuk sego berkat guys. Alhamdulillah ki pengen entuk berkat. Kon jupuk. Dipunjung. Kong nilik ngati kono. Tu berkat kong nilik ngati, lek ngati ki gak sedo ngepaki jagung wong e. Sidone dipetel tok, soalnya musime udan tangisan petani-petani do nangis iki, guys. Sing jagunge saithik-saithik wi soalnya apa gak ndang diselep. Terus kudanan terus nenek tukul para yo tangisan. Wes mbah. Kabeh cang bombah. Ini elektris ya guys ya kita harus jepuk sego-sego soal berkata dititip nongin elektri kayak ono berkata sehingga ini kudu agak sabar ya aku tak rong euro likur ini bener-bener mencoba luwe sabar. Masalah iki adik wedok iku sitok ngono mawedi kuwi nek calanan ngono cah aku mbuyak model aku ki meskipun cangkemku ki bosok nek ngomong ki ceplas-ceplos tapi no ning ati iki ra tegel tapi mengi wis tak umbah wis tak seneni tak pentung bareng kowe mengi tak pentung karo danganan sapu semblemet aku rek ngono kuwi bar tak pentung ngono kuwi ya nganu aku no ngomong so kaya berdosa soalnya piye ya wong ini gak tau ngebuk terus ngebuk untuk ini kaya kaya kedosan kasar aja kemarin dengan sapu mulai aku saking sembelemet loh ya Allah gusti ya
capre enak ke Denny lah. Nah, aku modelnya ini kan, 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 ki penyelepan jagung ki tibake wis mulai diselep ki jagunge. Wah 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 wah. Panen raya ki. Panen raya ki. Walah nyoting gur nampa dhuwit tok ya saru ya mergane barang. Ya engko kan cromno ben dilem bojone walah bojoku ya rekoso ngono. Aku mbok syuting sing entuk dhuwit kowe. Astagfirullahaladzim. Entuk dhuwit ya terus go goreng padahal entuk dhuwit. Lah iki lho jagung iki soalnya wong-wong wis do sambat iki gak gung dislap-slapi mergo bongko tukul, guys. Lho. Kenek apa mesti iso? Senen iki. Lho sekolah telat arek. Telat to seragam iki jawane iki wis dicepakne ngono. Lah tapi kompolan dadi ning anu telat wis di. Ijek ngompol. Tapi kini komen-komen ini terah yomong dewe-dewe ya. Ya, kok nggone. Iya Mas, sama saudaraku tuh ya sama umur masih 21 ya. Berkat guys lho, delok ya lah karo lek ngadi dikai lawae wakeh lek. Lek tri kaget jere. Ih, wadah akeh men. Lah aku mesak meneh iki. Ya beda to ya. Wis beda, bedane ado. Ponakane kok. Kita bancar gini lek ngati guys, kita gini adik pak ya. Ya Allah pak sama nimbah ini. Mantul ya Allah aku kelamatan mah. Kok ini kulope itu guys, kulope enak kacang enak jamur kriket. Bodok jamur lo, bodok jamur kriket guys lo. Enak mendam-mendam. Tenggali kemacer ini. Enak banget. Oke guys, kita lanjut magang sego berkat kita dikek ning godhong jati ben luwih nayoh rasane ben luwih seger. Heeh. Iki bahan yang telu bareng-bareng. Mata tuh. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, puncak bini apa ada sih anjir. Level sakit ini. Enak jamur gigit ya guys. Di acara bancaan-bancaan ini. Bahan. Metil. Tapi adil gak adil sama lo abang saya cuma dibungkus sih. Dibungkus semua. Terah ceramahnya sing sing rono iku ruang piro ngono tok cuma nggo ya biasa rak tok sarat tok ngono lho. Cemai jagungnya sapan. Perang-perang kayak. Antarnya terancang. Harapan guys, monggo. Monggo. Duit ngono, enggak. Kecampur karo botoke. Botak jamur kriket. Lelah ini sorci uang kan? Kalau pecah kan? Tadi kayak yoke kok. Bima aja tikon nak kurang kalau nama aja. Gak leh umpamai sama. Oh tidak ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Lewong ini sego karo apa? Lawa kan awe. Oh gak sego karo apa sini iki? Iki jenenge apa? Kulo lu pantok ya suwena. Suwena. Yo ngayem sing kae.
kenal suap ya. Kayak sambal ben rodok menantang. Cuma ngejalok di rumah. Nggak tuli. Nggak tuli. Ijarah. Babel. Pak Babel. Pak Babel. Udah kan gila itu. Wah, yoi. Kok geram aku. Memang cara aku gak kayaknya gue nol tak jejel nih ngomelek triono wes dijejel dewe orang ngarah wes dikain merah yang gue nol ha mau mikir ke diaman kan jawaban-jawaban. Tadi gimang gak melebu, guys. Telat, pompong. Seragamnya diompong. Enggak kaya ya, lagi gugah sih. Uang ini inisiatif, oh iya. Aku sekolah kuat, tuh. Kamu sudah ngomong apa? Terlalu biasa. Padahal gue bela-bela cerita-ceritanya gue lonjus ya. Melu wang lo sekolahnya jam loro gue wis tangi mas Anem. Jam loro bengi. Bayang no. Jam loro tangi sholat tahajud pas sholat mergawe sampai esok lagi bedal sekolah hati ke wong ki esok ngono iki ndang tangi lha nek wis regep kowe petel yo preman dia. Wong-wonge panggah jowo. Panggah aman karo kowe. Mun ndatang wayahe salat-salat, wayahe nganu-nganu. Yang apa gawe? Bang iki ndadi siap-siap no. Aku mau coba nak. Ya gua. Aku mau bel bi. Tangannya kawanan, seragamnya kompolan. Teko jadwal apa gak roh. Aku mau pondasku. Wong wedok iki kowe iki besok iki bakal iki berkeluarga. Kowe iki bakal sok dienggo contoh anakmu. Ngono lho. Lah besok kowe nek ngajari anakmu piye? Mbok kontangi awan. Jadwale gak roh ngono. Nek sekolah gak sanya terjadwal lendo ngono. Kan. Mbok ndang jowo ngono. Wong ki menyadari. Ah, dhewe kan ae wong randu duwe, dadi ana wong randu duwe iki ana pengen duwe iki ya utek e kudu
makan kudu waras, kudu cacat. Bingung anak emang kena duwe teke ade lemot malesan kelentar kelentar ya ngasih tupak ya nggak panggah digaidak uang hilas hilas ada di opo opo. Hah, uang tuh mikir pilihan namanya opo ngono. Ya, pilihan yang pengen urep enak tuh ya hal-hal yang marahi urep sorowi dihindari malas kurang ibadah. Tak jujur, aku kuapet jindar. Emang ya wis tak omong iki guys, tak telepon. Wis tak omongne nek apa telat itu. Ragame diompoli aku no. Aku wis punya nomor ngono. Nomore waline. Pakmu wis tuwek. Ojo, Bu. Gara-gara ban pikiran ae. Wong iki wis tuwek, mbuh nggae ayame wong tuwek ngono. Wong jam alarm lho, yo enak. Kok ngene pamili online kae sing kuwi dikekno kowe kae. Mau banter rumah saku kayak ini ndak kuping ngemir aku rungu eh menunggu di alarm jam biro di alarm rumah saku enak gaya ngano yang jobo ini rumah saku yang nanggungi gue juga cak keluarga ini melu isen cak Mas Anem. Wes sekolah terus buku mok tok masih tok ngono kuwi. Mune nek guru ngerti ngono. Dikira ning ngono Pak mungkin ra ngopeni. Nek kowe ra ibadah, wong kowe muslim. Lho Pak iki lho melu nanggung dosane. Mas Anem. Lho Pak mungkin lho dosane melu entuk. Padahal sing gawe kowe. Apa enak ada di wong tuwa ngono kuwi. Wis rekoso ngopane anak, dosane jek melu nanggung. Kadhi adahi. Masamu. Nek golek duwe apa cicilan esuk teko bengi. Engko kadang jadi maneni anak, lho dera mentolo gorok. Kalau golek duwe iki ya rekoso, nang panas kenteng-kenteng. Mbok sing Jawa sing mudeng. Oh iya karepe pakku ki piye ya? Oh karepe pakku ya aku kudu rajin, aku kudu disiplin, kudu jujur. Kudu Jawa lho. Manut ki katut, wong manut bakale katut. Katut apa ya? Katut penak. Wong ger manut wong sing
dadi ya manut dadi, katut dadi. Wong manut bakal katut. Wong ra manut ya wis akhire ya wis ngono kae. Dedel duel. Lho contoh ki lho cah enak. Padahal contoh ki gak kok kono kene tanggone nggo contoh gak. Contoh delokan nah, keluarga nem dhewe wis. Sing manut pake, sing gak manani pake kuwi wonge dadi apa? Sing wonge sregep dadi apa? Sing wonge malesan, gak gelem mergae, sekolahe dhisik piye, prilakune piye, saiki dadi apa? Kowe roh apa ora? Melek apa ora? Ngerti to? Jadi, lebih kira, kau kira milah opo, jalan opo, no lo. Mungkin buat using jowo, using mudeng. Wong ki gak roh nasepe, wong ki gak roh cah. Angger sing penting kunci nih, wong ki jujur. Pekerja keras A-A-B-B-A-L Gusti Allah ini loh maha kaya, maha adil, maha bijaksana, maha menyayangi, maha mengampuni, maha segalanya. Gak tau turu, delok terus. Delok terus, nah, selama kue disiplin, hatimu resik, ibadahmu enak. Kue yo pekerja keras, nah yo tetep di keidalan. Lalu gue aja ngono, Bang. Jangan jono. Ning jomongku jono. Lemesane. Gurangot. Ora gelem mergae, enake males. Lah sing ngke dalan sapa? Oh, dek rumah sakit. Kayak iki lho wis bocah gedhe, wis gak cah wingi sore wis. Saiki pengennya apa? Bukti, Cak. Bukti nih. Gak mau aku pengen ngini, aku lo pengen ngini. Tapi kan, aku butuhnya bukti no. Ora enek wong urip ning dunya iki pengen soro genek, Cak. Ya Allah, semoga saya soro, ya Allah. Semoga ya, saya ini sing serapi yo ge enek. Lho kabeh wong njaluke mulya lah, tapi gelem usaha apa ora gelem obah apa ora gelem rekoso apa ora. Lah ya Allah, aku njaluk sugih ora gelem obah. Kudu koper. Cicil mati mulai. Turu wae lah sing kei sugih sapa? Lah sing kei dhuwit sapa? Mungkin mbok yo utek iki sing waras ah. Ya wong mbok yo ngelingi menyadari rekosane wong tuwa. Nyawang pakmu kowe kudune nyawang pakmu iki lho. Utekmu kok sampe mikir. Lho nyawang pakmu lho. Rupane delo. Kaya ngono. Lho pakmu lho cilik sampe tetep dadi bedigal kok ngono kan. Masamu polae ra karo-karuan. Boyo tak iki mikir no lho. Dah berubah. Soale engko menyesal. Pakmu lho bali. Aja enek wong-wong iki paling pakmu iki lho wis gantung bombo. Tenan cak. Lho aja enek wong-wong ngene iki lho pakmu iki paling wis gantung. Kok pakmu ngomong dhewe karo wong-wong ngene iki. Ngelu sama samu. Tungan sing support dan sing. Lho mbok kira ki apa ngopeni wong ki gampang kok, Cak. Lho pakmu lho mergae ket esuk teko bengi ngopeni anak-anak sing diopeni ra anak sing dalan. Stres kok. Ditinggali utang tinggal minggat karo mbok. Wong ki mbok yo mikir ngono lho. Pakmu ki lho alhamdulillah.
saiki ceromono pikirane wis ayem mulih anak sing dijujuk mangan luwe anak sing dipangan wong mbok yo mikir ngono aja kok ketika wong tuane pikirane wis ngani mbok goroi perkara kuwe mbok sing jowo mosok pikir dadi ngono ae. Yo semuanya yo guys yo makasih banyak supportnya buat semua family online dimanapun berada yang setia like komen subscribe makasih banyak yo wes ngeneki guys supaya yo guys vlognya vlog nganu madam madam ini kok terhibur guys yo mana yang ini jadi maksud kuki yo ben nganu nono maksud aku maksudnya orang kan tak kondang ya maksudnya Jawa kayak sekolah indang tangi isuk ngomong karepku kue isuk itu bisa rasa digugah itu otomatis lah aku lo yang gugah apa yang dipikir yang gugah ya wak ada ini soalnya apa niat seorang itu turuki itu niat tangi jam sama ini, tangi jam sama ini tidak lah ya tangi ngomong ini niat sih tang ini lah apa pengen digondol jenget tapi yo ngono yo guys yo makasih buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalali tutulah bang. Kalimantan TV anak kos anak nolos. Makasih banyak yo guys selama ini sampean luar biasa sekali supporte sama YDW tanpa sampean semuanya tanpa tutulane sampean nanti skip like comment subscribe berbagi rezeki pokok yang setia nonton video ini adik bukan siapa-siapa matur suwun banget berkat dukungane sampean alhamdulillah saiki yo senek omah yo wis alhamdulillah yo ceramono ki mangan yo ceramono yo lancar pokok matur suwun banget buat semua muga-muga sampean-sampean nang ada-ada kono do tiga ya seger waras panjamin amin sone semua dumun kita ke saling mendoakan ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.